Mandek, bebe. Ya Mas penak ya Mas ya. Ya Dik. Karo turi itu ya Mas ya. Cari kawung semampir bunda yang kurang bejane ngamen. Dan kendangane Pandu ya penak. Nggih penak. Kelingan zaman tahun pinten niki nggih. Wah, kula dereng lahir niki. Nggih. Nika sih. Oh, niki sing ngendang sinten? Oh, Bayu to. Bayu Cacile iku. Jane lho. Wah. Kula kok Pandu kok iso wong pengendang reo kau. Kaya ngopo sih bocah? Wah Allah, bagus sih. Siji neh le, tayupan nggih. Nggih. Apa, Nduk? Pentil asam calo? Pentil asam calo. Nggih. Pindah malih. Niki wonten request lagu saking Ndayupak khususipun tim supporting nyuwun, tapi mboten nyuwun lagu niki. Namung nyuwun napa salam-salam. Nggih, monggo keparenga mirengaken pentil asam calo. Dados Ya. ayo. Pentil asam calo. Jelek kutuk pakar doyo ngambro. Omah jelek jare takro ya Mas. Omah jelek jare takro. Ono ini ono. Ono ini ono. Ono ini ono. Jare jiwa jai koso. Pakar doyo ngambro. Ora dhewe ngamuk. Ora dhewe ngamuk ya Mas. Ana ini ana. Ana ini ana. Ana ini ana. Lale la. Pentil asam calo ya Mas. Pentil asam calo. Pentil asam calo ya Mas. No. Suara tadi salabe. Tadi papa ngoselipor. Tadi papa ngoselipor. Ayo mana to Pak ya? Ngobe. Ini ana. Lale. Ora dhewe ngamuk. Pakar doyo ngambro.